Siatmaja penganten kalih badhe suwam merak mangarsa wonten ngabiyantara para rawuh kakung Sumawana putri ingkang dahat kalingga murdaning agrami. Aditara panggih badhe kawiwitan Siatmaja penganten putri kang mijil saking sasana Tepaswani tumuju ing Dampar Benta kanthi lenggah Hanggana raras. Sinambi angrantu rawuh Siatmaja penganten kakung tumuju wonten ing sasana pura. Bakar ayu bakar bagus kaasta dening para paraga dipun pratitisaken dumateng juru sumbaga nggih Mbah Dukun Manten lampahing aditara panggih. Repepeh lampahing Siatmaja penganten kakung tumuju ing sasana pura. Saya caket, saya cetak, saya cetha, saya ngalela. Siatmaja penganten kakung kanthi angasta gondang tutur. Kang sampun rinanging dening sang juru sumbaga kadamel saking rot suruh makemura tinalenan laweran. Nggih. Siatmaja penganten kakung badhe mlampah tumuju ing sasana panggih kairing kanthi asraka selawat nanti. Secara langsung iki kok kena diunduh, iya lho kena videone kena diunduh. Momennya malah lengkap malah. Secara langsung internasional iki. Pun, Pak. Nggih, monggo dipun lampahaken kanthi alon-alon lampahe Siatmaja penganten kakung tumuju panggih wonten ing sasana panggih. Kanthi mangayu bagya nderek ngabiyantara suwanipun Siatmaja penganten kakung. Atembo ing catur netra menika pratandha kanthi nambarang tresna ati ing sakloron dadi judune. Ambalang gantalan ingkang pendeka pralampita katindaken Siatmaja penganten kalih katepaken wonten ing salawahing jaga. Suruh matemura dhewe kang tilengan lawiseta kang den asta dening Siatmaja penganten kakung kang sinebat gondang tutur. Suruh lamun meradapa beda lumah lawan urepe lamun dinikit nunggal rasane. Kandingan barang tresna lan asih sakloron dadi judone. Jantut runtut rinutut datan katawumpen Siatmaja penganten putri ambalang bantalan kang sinebat gondang tutur. Gondang tutur suruh matemura kang tilalenan laweseta kabalangaken dening Sang Garwaraka katepaken ing sak bawahing jaga. Monggo dipundhaki. Anjawang asta kanthi den suwuk dening Sang Kyai Pujangga Sang Sumbaga. Ngat ingsun ngedekaken manten sak tengahing jagat. Sak lumahing
bumi sakureping langit. Ampun. Sun tampani aji cempol manik-manik kaya apa rasane sun kepengin dadi nyawiti. Sampun paripurna dicara panggih. Nyambung tuwuh nyiram tuwuh. Itu Ana dewa ngangklang jagad mandhap saking kayangan Suraya nyangking bokor kencanane. Samparan padha namidak tiga biar pecah sak nalika minangka pratandha. Pecahing nalar, pecahing pikir, pecahing Muripur baning Gusti kang Maha Suci angkangipun abale wisma. Daya-daya ingkang garomidi samparan padha ingkang garwa. Minangka pratandha pangabekti marang garwane. Elawe astanipun junjung derajat minangka sang gawrane ngajeng jejer padha derajate. Dipun hubungaken kaping 3 kang sinebat nyambung tuwuh irang tuwuh tuwuhipun pengirang. Ing titiwanti wis wayahing mangsa kala dumawaing kudrat meskining Gusti duk rikala samono wonten titahing Gusti kang akarya jagat arupi dalu nampi putri ingkang putri nampi dalu kanthi ngambaran tresnasin cipta daya lan rasane manunggal tresna kakloro dadi jodhone. Ingkang Rama paringan ujuan kang sampun krinangkit rinancang rinoko para tining swarga agung ingkang hamengku gati panjenenganipun Bapa Suparyanto dalasan Ibu Yuliningsih ingkang dahat dihormatan. Anggenipun nglampahi jejering kasepuhan Angger-angger sekar sempoko mulai hamiwasi paring tujuan tirta wening kang sinebat tirta perwita sari. Ing pangajap urip purbaning Gusti kang ngakarya jagat ing tembe mburi dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah enggal pinaringan tumurun ingkang saleh lan salehah. Saged junjung dhuwur asmane wong tuwa dadi wanita tama lan priya tama. Sinduran dadi katindakan dandan tetut tuturi handayani kang rama wonten ajeng ingkang wudu wonten ing wingking. Sri kemanten sekayan kasindur, kaampit, kabimbing tumuju wonten ing sasana dampar denta lan dampar rinangga. Kersane boten nang lincir saking raing kautamen. Oke, megah. Alam. Repepeh lampaing. Keceli. Mantane wedok, sama keceli Mas, keceli Mas. Romo lagi ibunipun. Tumuju wonten ing sasana ringgo dampar denta. Ayah di tengah sih. Madhep rene ayah di tengah. Sama lenggah di tengah sih. Putra putri. Sama lenggah di tengah pun. Sama lenggah sih sama tengah. Sama lenggah di tengah. Lah, kanan kiri di pangku kanan kiri. Di pangku anaknya kanan kiri. Wah, sama cepet niku teman-teman niku anone. Lah, di pangku kanan kiri. Di pangku kanan kiri. Bobot timbang katindakaken ingkang putra lan putri ditimbang. Waduh ger tak timbang bobotmu. Anakku lanang bobote setengah bintal. Anakku itu bobote 50 kilo. Minangka pratandha yen Rama ora bakal becak-becake di putra mantu di putra kandung. Pun Rama ora bakal duweni sifat ban noyot ban cindi ban oyot ban siratan kabeh tak anggap padha. Tanem jeru sing lungguhaken wonten ing dampar kencana.
Udah itu kecil sih udah. Sang putra lan putrine saged to pikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Mame sih. Di mame. Kayak mame sih. Mame sih. Tanem jero sampun katindakaken. Monggo Rama Ibu jenengan ganti. Kacar kucur awake Bagas waras rejekine mandur. Ingkang garwa ngasta tilam lampus kang isine wondenar kapurata arta receh. Minangka pratandha yen si penganten kakung anggadhahi tanggung jawab nyukupi sandang pangan papan lan buku. Kakang bidining Sri Atmaja penganten kudune engko dados garwa Prameswarini katapi dening tilam lampus kang awerni rekta katampi datan marembel sabdan sajungga minangka pratandha ingkang garwa kebak pengati-ati gemi surti lan setiti banjur katitipaken dumateng Sang Duta Saraya Rama kula titipaken kotampa guya tampa kaya gunaning garwaku bakal kaundhuh yen ingkang putra sampun butuh bakal kapundhut yen ingkang putra sampun ngandhut. Sang Duta Saraya banjur kasimpen wonten ing bokor kencana kang sinebat Gendogaya. Jemput apa jenenge? Alam pita kanggo kamulyan ing tembe guri. Kacar kucur sampun paripurna. Badhe kalajengaken jemput besan nih. Dutaraya. Ingkang sampun binanta ganda saged kalaksananipun sedya ing ari kalenggahan prasaja. Dahar kembul dahar budana. Jana rupa sing disedya sarwana rupa dilokake sekabèhan. Kajatukrami manunggaling rasa cipta lan karsa. Inambaran tresna asih dahar kembul. Minangka pralampita manunggaling rasa, manunggaling cipta lan manunggaling karsa. Ingkang manunggal sing wonten ing persing Bantala Tirta Dahana Maruta. Tresna las asih saling handar ben anggenipun kawiwitan purwa madya kados ing wasana mangki. Kalumbaning madyaning bebrayan agung lampahi sunai Kanjeng Nabi saged bangun hambale wisma ingkang sakindah mawaddah lan warahmah. Dahar kemburu budana kanthi dulang-dulangan minangka tandhaning kajatukrami manunggaling rasa cipta lan karsane. Tahan. Wes. Gantian. Banyak pegang piring. Alon-alon waton kelakon. Gremet-gremet penting selamat. Alah tahan. Wes. Laksitaning adicara dahar kembul. Wes, minum. Unjuk tirta wening Bareng. Tirta Perwitasari. Kelasnya aja. Katindakaken Sri Atmaja penganten kakung kati unjuk tirta Perwitasari. Ing pangadep ing tembe inggal paringan dolanan ingkang saged tata dharma arupi mong-mongan. Yen lanang lair bagus yen wadon mayo ayun. Tunduk patuh marang tiyang sepah taat marang pangerane. Berguna bagi nusa bangsa lan agamane. Mapak pisan badhe katindakaken Udine Rama pisan ngaturaken sugeng rawuh paring pambagya harja. Rama pisan kanthi anjawab asta ngaturaken gunging panuwun dene panjenengan sampun kraya-raya idil saking sasana palerman. Tumuju ing sasana pahargan ijab kabule Sri Atmaja penganten cekak saperlu paring puji astawa.
Monggo, monggo. Kanthi airing ageng Mlebet mriki. sumanggaken Kenapa? dawuh Nggih, mingga malih, mingga. paringga ingkang Mingga. sampun kasamudyan. Lah, jenengan riyen monggo. Pujine ingkang garwa wonten ing ajeng ingkang garwa putri wonten wingking pratandha yen ingkang garwa paring pangayoman dumateng ingkang garwa. Lolos pusaka badhe katindaken dene Sirat Maja penganten badhe sowan Ngabyantara. Wonten ngarsaning Rama lan Ibu nyuwun pangestu lan pandonga anggenipun bangun Balisma sageta badya mulya purbaning Gusti kang murben dumadi. Walah Rama nggih Kang Mas pusakamu ate aneh men. Iki jenenge pusaka nggih sithik jenenge pusaka ku jenenge pusaka Singgol Modot. Nek disinggol modot tablet sing nyenggol sampeyan tok nek karo liyane ra gelem modot. Pun inggih Kang Mas, monggo kita dherekaken kita sowan Ngabyantara ning Rama lan Ibu. Saperlu nyuwun donga lan pangestu supados dipun restoni awake dhewe omah-omah Kang Mas. Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu keparing ingkang putra sowan Ngabyantara nyuwun donga lan pangestu panjenengan. Anggen kula bangun Balisma omah-omah saged badya mulya pikantuk donganipun para raja lan para bapa. Pangestunipun para ratu lan para ibu ya ngger tak tampa sembah bekti marang Rama lan Ibu ning Ngertanama ya ngger. Pawalengku marang siliramu ora ana wong urip ing alam donya ki tanpa kuda. Ora ana wong bangun Balisma kuwi tanpa coba. Ketenan, ketenan. Sadar narima tanemen wonten ing ati sanubarimu yen menten bemburi becik tansah nemu bedha lan kamulyan dadi pikantuk purbaning Gusti kang murben dumadi. Inggih Rama kula tampi pangestu panjenengan kula tanem wonten ing sanubari. Kula cancang wonten pucak-pucu ing ri. Dadosan cahya nur cahyaning ingsun anggen kula lampah nglakoni Balisma. Sampun paripurna anggenipun sembah bekti lan sembah sungkem ring Rama lan Ibune kang angka setunggal. Ngaturaken sembah bekti prateng Rama lan Ibunipun ingkang angka kalih. Mula ing marika semana wonten onen-onen ngabekti marang wong tuwa loro ya iki siji wong tuwane kandhung, angka loro wong tuwane maratuwa. Wani kalih maratuwa, wani kalih wong tuwane kandhung dosane padha. Ning lek ngabekti marang wong tuwa loro, insyaallah uripe bakal mulya. Ganti. Ngaturaken sembah bekti lan sembah sungkem ring Rama lan Ibune. Anggen kula wiwitan madya purwa ngantos ing wasana mangkil lumban ing madyaning bebrayan agung. Nglampahi sunai Kanjeng Nabi murih purbaning Gusti ingkang Maha Suci. Anggen kula lumampah pinerek pinaringana Bagas Waras gangsar lancar rancak tan mangke aral rubeda sungkawa. Kalis ing sambikala ampun Drastra daya dening lebur dening pangastuti tut murihan dayani. Anggenipun Balisma bangun omah-omah pikantuk donga lan pangestune Rama lan Ibu sageta bagya mulya. Sembah sungkem lan sembah bekti sampun paripurna. Monggo sedaya Rama lan Ibu jumeneng ngadeg jejer minangka pratandha Ibu Bapak Suparyadi darsane Ibu ngadeg wonten kanan kiringe. Nah, Bapak ngadeg jejer minangka pratandha paring puji astawa. Atur pambagya wilujeng dumateng para rawuh, para lenggah, para pandherek lan para pangombyong saking penganten kakung kang mijil saking sasana palarman tumuju ing sasana pahargyan minangka pratandha paripurnaning adicara panggih
ngaturaken bunging tanuwun ingkang tanpa pepindhan dene panjenengan sampun kersa handheraken lampahing ade cara panggih saking kawiwitan ngatos ing pungkasan saged lumampah kanthi gangsar lancar rancatan manggih alangan satunggal punapa ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinarak ingkang sakeca tenambi dahar punapa ingkang dados dedaharan pasugatan ingkang sampun sumadya wonten arsa panjenengan. Mundine kawula minangka pambiwara penginggaliwara sesule saking panjenenganipun ingkang hamengku kasih. Bapak Suparyadi dalasan Ibu Yulining sing ngaturaken agunging kalepatan mbok bilih anggenipun paring suguh aruh gupuh lan saksanesipun paring papan pinaraan lan pasugatan ingkang kirang nuju prana dumateng para rawuh, para pandhet lan para pangobyong. Nyuwun agung esih samudra pangarsani ingkang tanpa pepindhan.